Mas Setrum. Piye, Mbah? Mas Setrum. Nyuwun kertu nama. Nggih, Ibu. Pak Yatim badhe ngersake senada. Ning MC ini gini kita, Pak. Ning piyene nggih niki lho, Pak. Nek mboten niki kalih niki niku kawe. Nggih, niku kawe senadane berarti. Ya. Terus nggih. Catatan sajroning ati. Ora luntur saya marah ati. Aku kowe dadi karwa. Mergo lereng ning jati sapa bergoyang. Dewi dia asik. Herianto. Tak geyol-geyol, bokongku geyol. Yen lewat aku kelingan Kumpul kae Biyen tanggul leret Ning cagak kabak tulisan Warna abang Tondo isih lawan Sugeng rawuh keluarga besar saking Pluit Mas Sabto. Ya Allah. Sugeng rawuh keluarga saking Pluit. Pluit iki genah napak tilas ya Mas. Karo Reoni yo. Karo Mas Widodo yo. Nggih, keluarga besar Pluit matur sembah nuwun Mas Jamal bareng. Nggih, ya Allah. Alhamdulillah, Lho, Lek, Mas. Pripun, Mas? Wis. Catetan kuwi lho. Oh, catetan. Heeh. Yo, karo mlaku nggih Pak Yatim nggih. Nggih. Catetan sajroning ati. Tekan luntur saya ati. Aku kowe dadi karwa. Ra mikir apa. Arep goler. Ning gubuk Baskara. Mas kowe kena apa ku, Mas? Nek bros. Lek mikir karo perkle. Pak Jajan, niki dibablasne napa? Pripun? Napa, Bu? Sambung napa Ibu? Imbang ngono katresnan. Imbang ana katresnanku, nggih Mas. Syukur pisan nyawang gunung desa ngati raksa. Sa
banget ya. Abis ini Bang ono katresnanku ya Dek Pur. Syukur bisa nyaman gunung bisa nyati raja. Pak Decimet biyen nate janji ning saiki apa iki Bang ono katresnanku Ibu Jojot. Jojot asik jurakane pecel Madiun asik iki kok se jurakane pecel Madiun kuwi saben dina mung ngalamun jroning sepi samu Ibu Jofit Bu. amung tansah kadulu wayanganmu duh kuwi wong ayu Pak Jojot Lilitan bisa lali sayang mana gimana anak kambing saya apa teko sirane mas citra ing janji enggak wong lamun mangkono piye ka tresnanku piye ka tresnanku Dek Pui ngaturke matur sembah nuwun kadang-kadang wonten ngandhap menika among tamu putri among tamu kakung sampun kepareng dono kagem Alhamdulillah panjenengan matur sembah nuwun. Mongko Kang